Duryudana lan Sengkuni kang sowan ana kahyangan dandang mangure mara coba enggal matura Duryudana ilang ana Durgama sangga runggirika kang sarta pekewuh kersanipun paman Sengkuni kemawon ingkang matur. Yo. Ayo jajal sing matur sapa Duryudana apa Sengkuni? Nggih, ngaten nggih Sang Batari. Piye Sengkuni? Kula menika namung angrangkani sambatipun anak angger Duryudana. Babakan apa Sengkuni? Nuwun nggih. Ing ripalenggan sakmangke Jawata badhe ngandhapaken wujudipun kanugrahan. Nuwun inggih menika wahyuning kanarendran, wahyuning katentreman ingkang sinebat wahyu toh jali. Anak angger Duryudana kepingin sanget kanugrahan kala wau saged cumandhak wonten bumi Ngastina. Kamangka sampun wola-wali Tandya Batari angger wonten wahyu tumurun para Kurawa mesti gagar wigar hambabar wirang. Tuladanipun wahyu Makutarama menika nggih kenging Arjuna. Wahyu cakraning Rat Kurawa ya ora entuk gawe. Wahyu purba sejati, wahyu purbaning Rat. Sedaya wahyu Kurawa ndak nate entuk. Wahyune sluntuh. Menika nggih mboten nate angsal damel. Ana Sengkuni nggih. Mila kula suwun kanthi sanget paduka Tandya Batari saged mbudidaya supados kanugrahan kala saged karengkuh dening anak angger Duryudana pripun paduka saged hambudidaya napa mboten? Iya. Nanging ana tetembungan Jer Basuki mawa beya kelakone Panjangga kudu mawa pangorbanan. Beyanipun napa Tandya Batari? Aku bisa mbudidaya, pun ibu bisa ngusahakake. Karo ben wahyu bisa digayuh kelawan Duryudana, nanging ana Sarate siji besok kalamun Duryudana mati, nyawane Duryudana kudu gelem dadi wadya balane Batari Durga. Kepiye? Pripun, Nger? Jenengan saguh napa mboten? Saguh paman, mati dipikir besok. Sing penting urip ana donya saged mubra-mubru keceh Raja Brana. Mati pikir besok, mati pikir besok. Kirane mati bener umat mudin. Oh nggih. Dene syarat sabanjure Duryudana, syarat angka loro wahyu toh jali bakale katrem, wahyu toh jali bakale betah ana jiwa ragamu. Lamun seminggu pisan Duryudana gelem ngeloni aku, piye? Masuk ora Duryudana? Pripun, Nger? Sing ngandika purun kan ngladeni nafsu birahine Batari Durga. Kersa mboten? Lah mbok nggih. Kowe gelem karo aku Duryudana? Purun-purun kemawon. Ya matur nuwun, ya ampun awakku langsung gatel kabeh ngene iki. Nggih, kula purun. Watone toh jali saged cumandhak wonten bumi Ngastina. Kados pundi? Ya, iki mengko sing dadi pepalang nganggonmu bakal gayuh. Ora ana liya kejaba satriya Madukara si Arjuna ya si Janaka. Ora ana dalan liya supaya wahyu bisa mbok regem. Kejaba Janaka kudu mbok pateni. Kon ibu sing bakal membo wujud dadi tombak ingaranan tombak Kyai Sambernyawa. Tombak iki mengko gawanen sabanjure tumuju ana lengkeing Gunung Tidar. Amarga Janaka lagi teteki brata mapan ana kono. Sakwise mangkono tombak kang dumadi saka Kanjeng Ibu balangno ngener dadane si Arjuna. Iki mengko mesti Arjuna bakal itu mekaning pati satemah wahyu toh jali, wahyuning kanarendran, wahyuning katentreman kasembadan kok gayuh nang cah bagus. Kanjeng Ibu sedika ngestaken dawuh.
ora mikir Ya kencing ing alam dunya manungsa kudu kagoro alang ati paripurna nanging padha ora rumangsa yen wis rusak alam agesak sira aja padha sasana kabeh ngono kasan yang susah ora aja padha sembrono supaya Janaka kelakon mati dening aku kowe dina iki. Kinutang-kutang tansah bisa lelati sekali lagi alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Luar biasa. Wis goro-goro. Ora kerasa ya, Truk. Wis. Season 2 patet 9 goro-goro. Ya. Dikendoni dhisik suasanane. Ya. Mengko perkara lakon dirampungne ana ing season goro-goro sak rampunge goro-goro ning sing luwih baku undal ambekan Kang Sarto menggaris bawahi apa to wigatine Petruk Mas Gareng Dik Bagong tinimbalan marak sowan bengi iki ngono. Masih dalam benang merah tasakuran pernikahan ya Mas Petruk. Ayo Mas Juku Mara kelawan Mbak Rinda putranipun Bapak Jamin Ibu Yati Kang Sarto putrinipun Bapak Pratik lan Ibu Laswati. Ibarate direwangi ngentekke ragat ben entuk nikmat supaya kali saka laknat ya, Truk. Slamet donyane nganti tekan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pancen sing disuwun kaya mengkono kok. Apa meneh acara pernikahan gelar adicara wayangan kuwi jane mung kepengin jupuk hikmah, ya ta? Filsafah saka dunia pewayangan Mas Gareng Dik Bagong. Upamane apa, Mas? Umpamane sing iso diambil dalam pagelaran wayang kulit dalam benang merah tasakuran pernikahan ngene. Upamane
wong mantu ngadani wayangan. Kuwi mergo duweni kekudangan mantene kon tiru bojone Raden Arjuna utawa Raden Janaka. Tokoh utama malam ini. Heeh. Garwane Raden Janaka ki sing kaprah ana 3, ya kuwi Wara Sembadra, Gusti Ayu Wara Srikandi lan Dewi Larasati. Ketoke kuwi mung jeneng ning sejatine duweni teges kang becik. Sembadra kuwi saka tembung sengsem bebodra. Tegese seneng bangun, seneng gawean saka sing durung ana dadi ana. Manten anyar ya kudu ngono. Maune durung duwe omah ya kudu sengsem bodro omah. Ngono ayo. Wong kuwi perwira nek iso mentas dhewe ya terus ayo. Arep omahe nggur sak omah keyong paribasane. Heeh. Ning nek saka hasil keringete dhewe wah perwira betul. Kuwi falsafahe Sembadra. Sembadra uga duwe nama lain ya kuwi Dewi Bratajaya. Brata tegese laku, jaya tegese unggul. Temanten kudu iso unggul ing laku tegese pangandikan, pikiran lan tindakan harus mencerminkan akhlakul karimah. Kuwi Bratajaya, Bratajaya. Lah yen Sri Kandi. Sri Kandi Sri kuwi tegese ratu utawa pangan, kandi kuwi wadah. Ing kene mengku karep wanita kudu dadi wadah sing wadah pangan sing becik. Wadah pangan sing utama kaya kautamane ratu, aja dadi pedaringan bubrah, ya. Dadi wong wedok iki nampani kayane sing lanang. Ya, jagone wis do kluruk. Nutuk nelakon. Ya. Sarta palwan uting ranu Deseng karsanira dening gayon hingkeng mapan aning lengkehing Gunung Tidar. Ana cahya manter sak sada lanang nenggih punika ta warnane. Pamadyaning Pandhawa Risang Arjuna Raden Janaka ya sang Kuntadi. Patrap sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga hangeningaken panca indriya. Panca lima indriya pangangen-angen hamberet hawa nafsu bebayu patang parakara hamung sajuga ingkang sinidhi kara. Mandeng pucak ing grana hanut marang giwaning kekayon-kayuyon nangayati ayaning Paratama. Kaya mati sajroning urip-urip sajroning patilip layaping ngaluyut pindha pecating superna. Sumusuping raksa jati-jatine Risang Dananjaya hanatas mring dewane. Sedyaning kayon harsa anyadang kang sarta anyadong nur buating Gusti. Wahyuning kanarendran kang sinebat wahyu toh jali. Wauta kawuwusa kocap dingkik saking katebian nenggih Nalendra Ngastina Prabu Duryudana Kang Arsa Amrawasa Dyan Janaka. Wong topo kaya wong mudar. Aja sambat kowe Janaka. Patimu ana pucuke tombak samber nyawa. Tak telorong ora mudar, tak guroni batangmu kowe.
Gus. Umi gonceng langit kelap-kelap katon. Lere gincang ing alis. Risang maweh handrung. Agus. Ndara kula Raden Janaka mboten ngertos sangkan paraning bilai. Paduka dawah kantaka kadidene linolosan otot bebayunipun. Gus kula aturi wungu nggih Gus. Apa ya kudu kaya ngene cobane wong arep nampa kanugrahan. Semar mboten negake sampean. Semar sumurup sukma jengandika mlesat ing gegana. Kula tututi sukma jenengan Gus. Meh rahina semubang yuwang aruna kahadine daraning anggora apuh sabdaning kukila rengkani goro kaketer kinidung anenggung lir wuwusing bene banca duh aduh Bathara Gung kang amurwa bening mukti keparana paring pangaksama marang kawula kang kalpisah pilih jatuh krama yakti kumah
Hong ilahing hastu namasidam muga rahayu sagung tumuwuh. Ulun waspadakake ingkang munggah ana kahyangan alang-alang kumitir ya ing kahyangan sunyaruri suksma sejati Jesnu utawa Permadi mara gage prayogakna anggonmu sowan Permadi. Kawula nuwun inggih Bukulun pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sumeng kemeng pangabekti kula kunjuk sahandhap pepada paduka Hyang Adi Bukulun. Iya Permadi wis ulun tampa gawe bombonging rasa ulun. Kejaba saka kuwi ana wigati apa kulub dene ripalungguhan iki jeneng kita marak madhep marang ngarsa ulun mara gage matura kang kanthi trawaca. Inggih yektosipun waleh-waleh menapa duh Bukulun kalilan kula nyuwun katerangan dumateng paduka Sang Adi Bukulun gandeng ripalenggahan sak mangke sukma sampun pisah kalian raga menapa kodratipun jagat darmanipun Arjuna kedah pugut dumugi semanten yen to tetela kados mekaten ateges ripalungguhan sak mangke sampun purna dharma ingkang kula tindakaken tumrapipun netepi jiwaning kasatriyan wonten Maracapada Bukulun. Lho mengko dhisik Permadi Pruhanana ingkang aran titah mono aja wedi nantang klawan lelakon. Yektine lelakon ingkang kababar iki bakal ndiwasakake marang jeneng kita. Ulun sumurup sajroning teteki brata mahas ing asamun jeneng kita pasrah manunggal kelawan purbaning Hyang Agung kedadak ana pawongan kang murang tata nglorongake tombak ingkang handayani sukma pecat saka ragamu nanging iki malah dadi lantaran jeneng kita bakal antuk nugraha Wuruhanana Permadi yektine nurbuating Gusti nugrahaning Hyang Agung wahyune ratu kang sinebut toh Jalimono tegese titah ingkang pinilih netepi jiwaning kasatriyan rumeksa hayuning bawana lan tentreming para kawula dasih kajatene toh jali awujud cahya pepadang kang sorote amratani saindenging bawana ewa dene manjing isih pepadang ing jagat mau yektine dumunung aning manungsa ingkang bisa anetepi marang watake manungsa sejati. Dene watake manungsa sejati mau den arani sih 5 perkara. Angka 1 sih sejati. Kajatening sih ingkang maknane panunggaling sih Hyang Agung ingkang anitahake jagat saisine. Jumenenge sih mau sinebut Maha Suci. Manungsa kang kadunungan sih sejati mau watake asih marang sagung dumadi sakabeh tindak tanduke adhedhasar panarima lan pasrah sumarah marang purbane Hyang Wisesa. Angka 2 sih winadi jumenenge sinebut Maha Agung. Manungsa ingkang kedunungan sih winadi mau watake asih marang sapadaning titah tumindake amung temen lan tansah rumeksa marang jejeking adil suka ngurungkepi marang bebener mantep memayu hayuning bawana watake luhur berbudi bawa laksana lan tansah ngegungake pangaksama marang sasama. Angka 3 sinebut sih samadi jumenenge sinebut maha luhur. Manungsa kang kedunungan sih samadi mau watake tansah rumeksa marang tata tentreming sasama, hambeke tansah susila hanuraga lan tansah nindakake adil para marta. Angka 4 sih madi jumenenge sinebut maha kawasa. Manungsa kang kadunungan sih madi mau watake eling lan ngrumangsani kalamun uripe bebarengan kelawan sagung dumadi. Mula watake tansah madhep mantep setya lan tuhu. Kang pungkasan angka 5 sih dumadi jumenenge sinebut maha yekti. Manungsa kang hangregem sih dumadi watake temen lan jujur, rigen lan mugen, sregep sarta tetep ing sabarang karya sarta hambudidaya kamulyaning jagat lan katentremane sagung tumuwuh
miwah hangesti manunggaling kawula lan Gusti, Gusti kelawan kawula. Kula Permadi, lamun jeneng kita bisa hangregem ngilmu sejati 5 perkara utawa sih 5 perkara nindake mungguhe bebrayan, ateges jeneng kita wis dadi titah ingkang pinilih manungsa kang sejati, kang ingaranan ilmu sejati, jalma ingkang wis hangregem wujute wahyu toh jali Permadi. Yutoh jali wis tunggal jiwa kelawan jeneng kita Permadi. Nanging sing waspada ya ngger, sing waspada. Nadyan dikaya ngapa lan kepiye, wong nampa nugraha wahyu lan kapercayan saka para kawula kuwi abot godane Permadi. Inggih nyuwun pangestu. Mugi-mugi kula saged hanetepi darmaning kasatriyan doyang Adipukulun. Mara Sang Harjuna esmunira kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuh melu mangayu bagya krana jeneng sira Raden Permadi wis antuk nugrahaning Hyang Manon. Iya banget panarimaku he Sukma Ismaya. Aja mandhek mangu ya Gus. Ayuh tak gandeng tanganmu tengen sun kanthi nentrem ki jagat merga kuwi wis dadi kewajibane Permadi lan Ismaya. Sing gedhe pangapuramu donya saiki hawane wis panas merga kebak ing dedosan. Aku ana kahyangan anane mung nikmat lan mupangat bagya kalawan mulya. Mula aku luwih jenjem, aku luwih ayem mapan ana kene he Sukma Ismaya. Durung mancine kowe mapan ana kene Permadi. Baliyo mapan ana madya padha darmamu durung rampung. Mbuh ora idep. Aku wis kadung katrem lan jenjem mapan ana kene. Wah, kelak-kelak ruda paripeksa dina iki kowe. Pak. Hi. Ha. Hi. Ha. Oh. Yeah. No. No.
Sugata marang soring prang ngodani arom-arom ngendan wing ngawiyat Hong ilahi ngawik namhastu Dewa Srani kula wonten dawuh Rama Pukulun ngibarate manuk sak kurungane manuke ucul kurungane suwung ingkang paduka kersakaken Rama Pukulun iki wis kari raga wujude Janaka lan Badranaya ya kanthi pun ulun tetunggalan kelawan Ki Ismaya lan jeneng kita manjing ana badane Arjuna bakal luwih gampang anggone bakal ngrusak kerukunane para Pandhawa ayo ditindakake bebarengan maksud narimeng kalebu budine kang den baweni Arjuna kula wonten dawuh Kaka Prabu ndak sawang saka pucuk rambut nganti jejempol suku kok ora ana tandha-tandha mrebawani minangka tandane nurbate Gusti sing wis manunggal nyawiji marang jeneng sira Arjuna kawontenanipun pancen mekaten Duh Kaka Prabu. Ngaten nggih. Muspra tanpa guna ndara kula angsal wujude wahyu. Muspra mboten wonten gunane. Ndara kula niku nampa kanugrahan menawi sak kiwa tengene Ndara Janaka niku duweni ati sing reget, batin sing buthek. Lho. Maknane piye Kyai Semar? Nyuwun sewu. Semar badhe matur. Mestinipun tiyang sak jagat padha seneng yen nyawang kahanan padha-padha sedulur uripe rukun. Ra nggih ngoten to? Lah kenging napa? Kenging napa kok Pandhawa Kurawa ingkang maksih tunggal darah rina wengi anane mung dredah munggahe Pancabakah niku mergane ana sing ngubupi. Waton sampeyan ora selak karo batin sampeyan. Sing ngubupi para Pandhawa dimen Bratayuda Jaya binangun saged dadi niku ora ana liya kejaba mung kowe Ratu Dwarawati. Werkudara, ayo sumingkir iki bebayani iki. Amuk swara Marata Jaya Marata gerebutan aku. Ayo. Pawongan loro cat katon catora kowe sapa ki sanak nami kula pun Syekh Madi sing mburi sapa nami kula pun Syekh Dumadi kowe sapa Prabu Kresna sing mburi sapa kowe Werkudara kok ngerti karo jenengku karo jenengmu iki
Mosok bener-beneri mongko aku ngawur tapi bener. Aduh kadung rata udoni. Penyenyengan we. Sumedya laku marep nyang ngendi bocah loro? Nindakake tapa ngrame bebantu sapa wae sing mbutuhake bantuan. Dina iki Prabu Kresna nyuwun senjata pitulunganmu. Apa sing kudu tak bantu Ratu Ndwarawati? Panengah Pandhawa Si Arjuna lan pamonge tanah Jawa Kyai Semar Badaranaya dina iki lagi mlinger sing dadi kiblate. Singlar saka kautaman raurane iki mengko bakal ngogak-ngogak katentremane negara Ngamarta. Aku njaluk tulung marang kowe bocah loro, adiku Yayi Janaka lan Kyai Semar kae elingno. Sopo? Aku sih madi bali takon panengah Pandhawa Si Arjuna urang ajar murang tata. Raga ora duweni salah apa-apa lah kok digunakake tumindak sing ora becik karo menungso sing ora pener tumindake yo tampanana.
toblas. Sukmane Kakang Janaka mencorong tejane mawa kekuwung. Sajake wis nampa kanugrahan wujude Wahyuta Jali gagar wigar babar wirang bali Dewa Srani. Iki sapa? Aku sih winadi bali takon pamonge tanah Jawa Semar Badranaya. Pamonge tanah Jawa dina iki lagi melingerke blate ragamu Semar. Ragamu Semar nanging kang manjing ana jiwamu. Kang kepengin ngrusak kerukunan kang sarta katentremaning Nuswantara nyoh tampan lono iki. Bali kelakuane guru kakekane we. Ayo, apa niat kang sarta tujuanmu mlebu ana ing badanku? Kakang Semar sing gedhe pangapuramu aku manjing ana aragane Kyai Ismaya aku mung dadi lantaran utawa pancatan nyengkakake supaya wahyu katentreman utawa wahyu toh jali enggal tumurun ana ing jiwa ragane bendaramu ya kuwi Arjuna utawa Janaka. Dadi kowe gawe geger iki supaya nyengkakne wahyu toh jali kayuning katentreman supaya enggal tumurun. Ya pancen kaya mangkono Kakang Semar. Ya yen pancen mangkono aku ngaturke panuwun ya Guru, ya Kakang sing ngati-ati. Muga-muga wahyu toh jale wahyuning katentreman tansah ayem lan katrem ana jiwa ragane Arjuna ya Kakang Semar. Menungso Janaka sida kelakon nampa wahyu jali. Janaka, kowe pantes lan mentes nampa wahyu jali. Waton bisa nadai tundak Kyai Samber Nyawa. Peniti wis nyusokne. Ayo, arep sambat apa kowe? Arep sambat model piye kowe? Aku ampun Kakang, aku kapok Lombok kowe. Kowe apa njaluk tak ingkel-ingkeli. Rumangsane layak wiwit sore. Wiwit sore iki mripatku kaya dipulut. Ya ta? Ya, wiwit sore.
Mripatku kaya dipulut. Tibake Durga gawe geger, ya ta? Untung Semar melek. Nek Semar turu, untung Semar melek. Nek Durga mara, lah nek Semar turu, mesti kowe gawe geger. Ayo. Kowe gelem bali ora? Ora gelem bali, musuhmu Semar ya ora bali, Kakang. Wigar tanpa karya. Wahyu toh jali lah kok malah ditampa panengapan Pandhawa Kurawa. Barisan witing kelapa cawis lah cicil Bratayuda dina iki cah. Werkudere Kakang Surtayu Cicil Bratayuda rangsang Balawarti Tampanara. Hei Swatama ana paran tibake titir uncat nyawamu Tampanana. Ndara kula Ratu Ndwarawati, Ndara Arjuna Ndara Njodimati, ingkang ruwet sampun udar, ingkang peteng sampun padhang. Tumurinipun wahyu toh jali dhateng jiwa, raganipun Ndara Arjuna Mahanani katentreman, Mahanani pedhot ingkang nglimputi wonten negari Ngendra prasta saged sumilak padhang. Iya ya Kiai Semar aku melu bombong kaweran bungah. Iya. Lungane jlamprong wis tak titeni jebul timbul. Arjuna wis timbul nggawa kanugrahan ngaturake bunging panuwun kanggo kowe Arjuna. Nuwun inggih Kakang Jodipati ngestakaken dawuh. Yai Arjuna, muga-muga jeneng sira Yayi kang nampa wahyu toh jali prasimbol wahyu ning katentreman. Besok tedak turunmu mbuh anakmu mbuh turunmu bisa dadi ratu kang gedhe